إلى حضرة حبيبنا والشفيع قرة أعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والشهداء والصالحين والمخلصين والمفسرين والمحدثين والمجتهدين والشيخين والأساتذة وجميع أهل kuburna ahli kuburikum ahli kubur kita berdoa selamat kubur kita yang ada sekesang ya Allah mudah yang paling umur panjang barokah sehat walafiat jasmani ya rohani ahlul Quran ya Allah ahli ibadah ahli sedekah wa selamat dunia akhirat suwarga lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu a'idza dhalalna fil ardi a'inna la fi khalqin jadid bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. Qul yatawaffakum malakul mautil lati wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absurna wa sami'na farji'na na'mal sholihan inna muqinun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu lan padha ngucap mungkirul ba'ats aida bolalna ana ta tekala sasar ingsun fil ardi ing dalem bumi ha inna ana ta sak temene ingsun la fi khulqin yakti iku ing dalem kedadian jadi tinkang anyar balhum balik utawi mungkirul ba'ats birikoi kelawan tetemu Rabbihim pangerane mungkir kafirun iku padha kufur. Kul yatawaffakum dawa sira mundut ing sira kabeh malakul mauti sapa malaikat pati alladzi wukila kang dipasrahake alladzi bikum kelawan sira kabeh summa ila marji'ukum tumuli marang pangeran ira kabeh turja'un dibalekake sira kabeh walau taro lan lamun weruh sira idzil mujrimun tekala utawi wong kang padha duraka nakisu iku padha diklokake ru'usihim pira-pira sirahe mujrimun inda rabbihim ing dalem ngersane pangerane mujrimun Rabbana absurna duh pangeran kaula sedaya ningali kaula sedaya wa sami'na lan pireng kaula sedaya farji'na mongko mugi mangsulake panjenengan ing kula sedaya na'mal sholihan mongko amal kaula sedaya kanthi amal ingkang sae inna muqinun
sejatosipun kula sedaya iku sami ngeyakinake sedasa wong kang padha ingkar dina baas padha celathu apa arikala ingsun kabeh wis samar ana ing bumi ateges wis dadi lemah apa iya ingsun bisa dadi makhluk kang anyar urip maneh Allah Ta'ala dawuh balik wong-wong musyrik iku terhadap bakal kapethuk karo pangerane pancen padha kufur. 11 Sira dawuh Muhammad malaikat pati bakal anjabut nyawa ira kabeh yaiku malaikat Israil kang dipasrahi anjabut nyawa ira kabeh banjur marang pangeran ira kabeh sira kabeh bakal disuwanake banjur Allah Ta'ala males amal-amal ira kabeh. 12 pisan. Lamun sira weruh mesti ngeri banget nalika wong-wong kang padha kurang ajar iku wong-wong kang ora percaya dina baas padha ndingklukake sirahe ana ing ngersane pangeran padha matur aduh Gusti pangeran dalem sampun ningali piyambak kawontenanipun dinten baes ingkang dalem ingkari lan sampun kapireng piyambak saking panjenengan dalem menggah leresipun para utusan panjenengan mila mugi panjenengan dalem kersa mangsulake dalem dhateng donya dalem sedaya badhe amal nindakake amal ingkang saleh saestu dalam sedaya sakmangke sampun sami ngiyakinake mengkono ature wong-wong kang kurang ajar mau nanging babar pisan ature mau tanpa gawe pun ikan ngeten. Jadi iki jenenge sekadung barane iki keyakinan tapi wis kedaluarsa iki. Jadi kebanggaan kita umat Islam ya. Kebanggaan kita umat Islam iso yakin karo janji-janjine Gusti Allah. Mergo iki ana keterangan wong kafir. Ketika orang-orang kafir iki ya wektu ning gone donya iki padha mboten percaya bahwa benjang ning gone dina kiamat nggih ana jenenge hari kebangkitan kabeh makhluk rupa manungsa jin dibangkitna saka alam kubur sehingga sebagian dewat iku kewan-kewan yo melok dibangkitno tapi kewan-kewan iku setelah dibangkitno ibaratnya langsung dilebur dadi debu maneh mergo hewan-hewan itu tidak mempunyai tanggung jawab taklif kaya menungso itu nak menungso mempertanggungjawabkan amal perbuatan ini mergo menungso iku dipun paringi pikiran ini asal wong kafir mosok sih mbenak mati dibangkitno maneh berarti padha apa jenenge ngomong satu sama yang lainnya masalah kebangkitan saka alam kubur sebagian besar gak percaya sebagian kecil ya ono sing rada percaya tapi yo jenenge durung oleh bedudu mosok masak dan masa iya mau dibangkitkan saling apa ya berbincang wong wis kita dadi lemah mergo ngerti iku mayit iku nek wis dikubur iku terus hancur lebur karek tulang-tulang mosok iso dibangkit Allah Ta'ala gampang menungso pian iku Allah nyiptakno zaman sing asale durung ana menungso wae iso mulai zaman Nabi Adam tanpa wong tuwa Siti Hawa tanpa wong tu sampai Nabi Isa ya tanpa ayah dan sebagainya iku Allah kun fayakun dadi apa maneh peyan sing asale wis tak gawe sedawe kudu Allah ana balunge ana bekas-bekas lemah ya tambah gampang pol-polan lah ngomong musyrik iku harepe gak percaya ya ngerti ana bahwa sungguhnya
Allah Subhanahu wa taala mesti mengutus malaikat maut ya. Malaikat penjabutnya nyawa itu mesti ya. Malaikat penjabut nyawa akan diutus oleh Gusti Allah untuk nyabut nyawane kabeh makhluk, mulai nyawane menungso, jin, setan, para napa namine ya, semua hewan-hewan sampai hewan-hewan yang ada di dalam bumi kaya cacing kaya sembo wae ngene jero bumi kabeh bakal dijabut dening Gusti Allah. Sampai makhluk-makhluk halus itu dijabut dening Gusti Allah lewat para malaikat Israil. Ngerti ana Israil mesti teko. Dan nalika dijabut kaya ngono iku wong sing beriman, sing beramal saleh, cara ngrasakno jabutane iku ya sedengan, ya ana sing lara nek wong nggih dosa. Nggih. Dadi rata-rata ya jenenge dijabut nyawane ya lara. Tapi nek wong sing amal bagus ya apik, akeh insyaallah ya dipun paringi selamat dening Gusti Allah, ditulung. Nggih. Lah lucune ngene maneh, wong kafir iki ning donya gak percaya. Barang wis mati lagi percaya digepuki dening malaikat ditakoki iman rabbuka wa manabiyu. Lah nek kita sing ahli salat, ahli maca Quran mergo bahasa pertanyaan mungkar nakir, bahasa surga itu adalah bahasa Arab, bahasa Al-Qur'an sing kita kaji iki bahasa salat. Lah kita sing ahli salat bejo banget alhamdulillah iso menjawab Rabbi Allah. Kitabku adalah Al-Qur'an. Beres makanya kita alhamdulillah gak usah bingung-bingung menjawab pertanyaan mungkar nakir. Wong sing sregep maca Quran ngaji Quran sak mampune, belajar dan belajar, salate dilakoni, zakate dilakoni, sedekah, insyaallah otomatis kita akan bisa menjawab pertanyaan mungkar nakir ya. Makane masyaallah wong sing gak percaya kan gini, barang wis mati lagi percaya muga disiksa dening para malaikat nggih. Didhawuhi dening Gusti Allah bahwa menungso sing kafir iku wis pokoke gak digubris dening Gusti Allah, paribasane mboten diparingi rahmat maneh nggih. Mboten diparingi kasih sayang mergo apa wis putus. Wong sing kafir iku ketika meninggal dunia rahmat kasih sayang Allah telah putus. Maka ketika disiksa dan sebagainya lagi ngerti. Terus matur Gusti Allah, waduh Gusti ngapunten, kula sakniki wis ngertos kiambak, pireng kiambak ningali kiambak jenengan sing dawuh. Nggih, bareng bahwa wong nek nyembah patung itu salah, wong nyembah salib itu salah, wong gak percaya karo kebangkitan dari alam kubur itu salah. Saiki aku yakin bahwa kebenaran kitab suci panjenengan, kebenaran Al-Qur'an, kebenaran perintah panjenengan, kebenaran Nabi panjenengan Rasul mulai Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saiki aku wis taubat tapi ning gone kadung ning gone alam akhirat, ning gone alam barzah ya pengen hidup kabeh nggih. Terus Allah mboten ku bersalamu dhewe, pintu taubat sudah tertutup. Nek wis mati ya iku nggih. Ketika dia baik maka baik pula, ketika dia buruk maka buruk pula. Ke pintu taubat itu tertutupnya ketika nyawa ini sudah diambil oleh Gusti Allah. Penyesalan kok ana ning gone alam kubur, alam akhirat, sehingga wong-wong kafir iki ngomong ndika. Nggih. Utawa paribasane walaupun wong Islam tapi sing dosane aduh Gusti, kula nyuwun jenengan paringi malih kula niki urip entah 1 hari, entah 1 jam dan bagaimana aku akan taubat dan sebagainya. Dadi akeh ya sing hadis-hadis ono nyritakno koyo ngono nggih. Biyen niku wis ono namine sejarah wong mati pengen urip sing ning Al-Qur'an ngene diceritakno bahwa wong-wong kafir ben akan banyak yang ingin minta dikasih hidup lagi, tapi pintu taubat telah tertutup mergo wis mati. Jadi kedaluan ayo gak iso ya disiksa dening Gusti Allah salah wasilah. Lawas iki sing wong kafir, sing wong Islam ya disiksa dening Gusti Allah menurut pira jumlah dosane. Lah iki termasuk ono ayat Al-Qur'an yang bisa menyelamatkan dari siksa kubur. Nggih, hati sing pertama andalan luar biasa adalah Fatihah. Pokoke wong maca Fatihah setiap hari minimal 5 kali ya. Minimal ngene salat iku nggih, salat 5 waktu iku wacan Fatihah. Fatihah itu akan bisa mensyafaati kita, menolong kita nanti di
ono pertanyaan mungkar nakir alam kubur insyaallah kita dipun paringi iso jawab nggih. Maneh saliyane Fatihah. Dawuh Kanjeng Nabi adalah surat Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in. Makanya santri-santri kula nggih, masyaallah surat Waqiah nggih. Nggih surat napa Al-Mulk nggih. Yasin. Oh, luar biasa itu. Setiap hari supaya diwaca iso menggapai keselamatan dunia akhir kanthi barokah Al-Qur'an. Termasuk sing khususe surat Al-Mulk. Al-Mulk tabar. Dawuh Kanjeng Nabi barang siapa yang mau rajin nggih membaca surat Al-Mulk tabarok tiap hari khususnya nak dheweke hafal iso ditancep ning atine. Nek gak iso ngapalno ya setiap hari diwaca. Maka surat Al-Mulk itu akan menjadi syafaat baginya, menolong ia di alamku. Malaikat mungkar nakir nggih ape nakoni sangkon dukur nggih kita dilindungi dibela oleh ayat itu. Mau lewat bawah dilindungi. Peribahasane ngene, wahai malaikat mungkar nakir, Anda jangan menyiksa orang ini. Lah kenapa? Karena aku berada di dalam bersemayam di jiwa orang ini. Setiap hari aku diwaca. Apabila Anda mau menyiksa orang ini berarti padha karo nyiksa aku, nyiksa kalam suci Allah. Ya malaikat ya lapor Gusti Allah, "Duh Gusti, ana menungso tak siksa." Gak gelem jarene dibela surat Al-Mulk iya ta? Yo makane ikulah keberkahane termasuk kehebatan mukjizat surat Al-Mulk. Makane maca Al-Mulk iki tiap hari insyaallah akan menjadi perantara diselamatkan dari siksa kubur dibela. Kene usahakan tiap hari maca surat Al-Mulk nggih. Selain itu ya surat-surat yang lainnya ya kita waca ya minimal yang duwe rutin maca surat-surat pendek. Insyaallah dipun paringi selamat dunya akhirat. Mulya-mulyane menungso iku sing ngugemi agama Islam iman takwa rajin maca Al-Qur'an salat ditata insyaallah barokah dunya akhirat selamat lan bejo dunya akhirat. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad alhamdulillah alhamdulillah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina wa lil masyayikina wa rijal. Rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun. Allahumma ij'alna min ahlil ilmi wa ahlil Qur'an wa risalati jama'a wa sanafa. Allahumma yassir lana umurna wa makfina wa aghna bi halalika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin.